mungkin saka keluarga Satya Manunggal Jaya Jalan Pangapura ya wadon. saat ini ya. Kono disalam-salami sedulur sing oleh kedatangan kebanyakan kene lho. Ya mungkin sekali lagi dari keluarga besar Bapak Abdul Hamid ya, Ibu Tumiati, monggo. Monggo Ibu Tumiati menawi joget bareng kalian gandrung. Monggo kulatur Ibu. Monggo menawi ngersakaken lagu, menawi nyuwun lagu. Mik pola nyuwun lagu-lagu Bu Tore Nyara ya Tore nggih. Oh, marin nanya. Marin najaan. Mari ki jari lho. Lho mikir kuwi mau urip kok pantene lho. Nyong gawe piye? Cik.
Mas, tambah Mas Meko Mas. Maksudnya ki volumene Pak Dalang. Saman ki pirangi ulang ra kepenuh aku kok yo pengen dipenuh kok piye sama niki. Dik sing gumun meneh lho, Nduk. Tak cekel yo urip ngono lho. Tenan iku. Oh, terai tanganmu elek iki. Sesuk aku takon sing jenenge Tiara iki sapa? Sing jenenge gandrung Tiara iki sapa? Iki Tiara. Kowe iki ngerti jeneng kok ora kabar-kabar. Mau ana cewek ayu takon karo aku, Mas, padahal kula badhe panggih Mbak Tiara. Loh, Mbak Tiara mboten enten, Mbak. Lawang sampean ro lan ndelengi TikTok dadi ra update. Kula to, Nduk. Oh. Yen ganti jeneng kuwi mau pake dikandani diomongi. Wis gawe jeneng abangku te Joko ning biru. Ya ngono. Cik. Oh, iki enak iki. Tuker neh mike sampean enak sing iki. Mik Tak jojek nek kapok kowe. Lah kok mikir sampean sing enak? Lah kuwi sampean ketika mik. Mikir sampean kuwi penak, Mas. Oh, iki sampean penak, Mas. Aku purung. Diapane, Nduk? Cuk. Kok paling gede sing cek. Lah kok iki malah ra penak iki. Cuk. Sing kena apa, Mas? Wis kono Sing salam-salami dulur sing ana ing pedhot. Di salam-salami riyen nggih Pak Dalang. Saderipun kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ora ono sing nyaut. Sedok tak kandhanake. Ger, Nggih. Le cah bagus, cahayu. Dalem Yen ana wong unjuk salam kuwi mau hukume wajib kudu dijawab. dijawab. Betul apa mboten, Pak? Lek ora dijawab kowe tak dungakno ora diwene duit karo Lah bapak. iya. Lah kuwi saton. Lah kuwi Batul Hamid dinyawoni. Mbak, sing dhuwur durung lho iki. Sing dene. Kuwi. Sik, Nduk iki barengi lawan anu, Nduk. Niate Bapak Abdul Hamid uga Ibu ning Ibu. Ning Ibu ki mau. Monggo Ibu Tumiani nggih. Mae kene, Mas. Sidene sak foto, ayo mudhun kabeh bareng-bareng. Nah iki Kene Cahayu. saiki barengi lawan metu. Para rawuh kakung semawana putri kata sakinah jati karahayun. Kauni ngono pilih ing kalenggan menika. Kawula minangka sesulih utawi wajibipun saking Bapak Abdul Hamid saha Ibu Tumani ingkang minangka amengku karya utawi ingkang amengku gati nalika rumuhun Bapak Abdul Hamid saha Ibu Tumiani menika kagungan adar utawi kagungan niat menawi benjang sampun titiwancinipun ingkang putra utawi ingkang putri inggih menika Mbak Rizkyani sampun switaning akrami badhe dipun tanggapaken jaranan nalika rumuhun menawi dipun paringi rezeki diparingi kesehatan lagi ngoten nggih Pak nggih. Nah, rene rumuhun dawuhipun sampun ning sakmenika ngleresi ngunduh mantu nyarengi sakmenika ngunduh mantu ugi nyarengi napa niku namine tingkepan terus cak medurna pelet kandung nggih. Nah, pelet kandung jadi. Pramila saking menika nadaripun Bapak Abdul Hamid, Nduk. Besok kowe nek wis ditimangsane kowe jauh, kowe tak rame-rameke tak tanggapke jaranan tek dulurku sangka Kali Baru jaranane Pak Eko. Lagi ngoten Pak nggih. Rek kalenggan menika Bapak Ibu sampun kapinangkan, sampun keturutan nadaripun Bapak Abdul Hamid keluarga. Mugi-mugi saderenge ngantos sak rampungipun gelaran sak menika keluarga Bapak Abdul Hamid kali soing sambikawa tansah pinayungan ngarsane Gusti Kang Maha Agung, ugi painaringono kesehatan, panjang umur gangsal anggenipun makarya. Allahumma pramila saking menika para rawuh sedaya panjenengan sedaya dipun hadiraken kanthi sarana dipun tanggapaken jaranan ingkang supados panjenengan sedaya minangka dados seksi minangka dados paseksing bilih nadaripun Bapak Abdul Hamid kalenggan menika dipun luari Bapak Ibu nggih.
Ateges aturipun tiang sepah rumuhun sampun boten wonten naminipun danyang nagih utang demit nagih duit donya nagih kondo bumi nagih janji. Ateges nabaripun Bapak Abdul Hamid kangge menawa sampun dipun luari. Monggo sami maha selawat sesarengan minangka tandha nabaripun Bapak Abdul Hamid kangge menika dipun luari. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sampun Bapak nggih. Wes potong bayarannya wes. Sampun Mbak Dala, matur nuwun. Ayo dan Yo, tetap salam terus bersama satu menunggal jaya. Hey, hey, hey. Ya Bapak Abdul Hamid salam kerong mereka bela. Monggo, butuh mani, joget mriki butuh mani. Aduh, Mbak nyaman dah maju. Kono Pak Abdul Hamid dijejeri dikancani. Ben seneng kapan meneh kan lho. Nah, ngono. Kono lho kono. Nah, kono Pak Abdul Hamid jejer karo Mbak Tiara. Bene, saya nanggapi larang ben digogeti dhewe ben seneng.
mundur. Ini semua rekan-rekannya sudah request lagu. Rasane kangen kari keseron sakat sing ngono rikore kene kendika tiare rikore kono ojo lali kita ngomongin ketemu mati guyon keloro podo senengi apa sih motor sing bisa sing biasa riko tinggal kari atom Asik. sing biasa riko tinggal kari suwi gawe ison seru tangeni mutu pose di lopian besemosa nyipiain masih omong ngori impi Ayo, Mas Gus. Dan ayo joget dulu. rosone kangen kari sakase ngono rikore kene klendika biari rikore kono ojo lali isun riko tinggalno Ayo kono joget. Kono rokoknya di dalam disik, rokoknya di dalam. Kari atom Yo, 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 yo. biasa riko tinggal Ya, ya, ya. isun seru kangen jopo kapiano no mutu pose mesemosa masih yomo noreng impi sing biasa riko tinggal kari atom sing biasa riko tinggal kari suwi gawe isun seru kangen Yes, kono. Monggo. Monggo yang mungkin mau joget bareng bersama. sing kira ono le Awas Odeon. kadung sing ono genine